Merti dusun Padukuhan Dukuh Gerjen Kalurahan Margomulyo Kapanewon Seyegan Sleman menika dipun purwakani kanthi kirab gunungan. Kawiwitan saking padusunan Dukuh tumuju Mbelik Dukuh ingkang mapan ing sakleripun dusun. Sinaosa jawah mandhap deres ing saktengahing acara kirab, ananging boten ngirangi krentekipun warga masyarakat ing salebeting nyartani kirab. Ing kirab menika ugi dipun beto kalih gunungan inggih menika Gunungan Wuluwetu lan Jajan Pasar sarta setunggal sekol tumpeng lan jejangkepipun. Sadumugining ing Mbelik Dukuh warga masyarakat salajengipun munjukaken donga sesarengan ingkang dipun pimpin dening sesepuh kampung. Tumrapipun warga Mbelik menika boten namung mujudaken sumber toya kemawon, ananging ugi mujudaken sumber pagesangan saengga kedah dipun rimat lan dipun lestantunaken. Sapurnaning kunjuk donga pasarta kirab nglajengaken lampahing kirab mubeng dusun lan tumuju ing papan pengaosan. Ing kalodhangan menika Dukuh Padukuhan Dukuh Gerjen Idam Purnomo Hadi ngandharaken bilih merti dusun menika kajawi mujudaken salah setunggaling wujud syukur warga masyarakat Padukuhan Dukuh Gerjen awit pinaringan kesehatan, keselamatan, guyub rukun lan kaparingan gancar anggenipun pados pangupa jiwa. Ugi mujudaken krida kanggih ningkataken talining silaturahmi ing antawisipun warga masyarakat Dukuh Gerjen. Laras kaliyan irah-irahan merti dusun inggih menika gumregah nyawiji angrabuk rukun ambangun dusun. Sawetawis menika Lurah Margomulyo Seyegan Eko Puji Mulyanto paring apresiasi dumateng warga masyarakat Dukuh Gerjen ingkang sampun gelar merti dusun menika. Piyambakipun ngajab krida menika saged dipun lestantunaken lan saged dipun adani saben taun minangka salah setunggaling wujud syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala lan dados tulodo dusun sanesipun. Ustadz Saipul Widodo ing salebeting tausiahipun atur pangendikan, bilih manungsa menika gesang ing alam donya sesandingan kalian makhluk sanesipun. Kalebet manika warni tetuwuhan ingkang dados salah setunggaling pamedal tumrapipun warga. Kajawi menika kanthi merti dusun menika ugi mujudaken salah setunggaling cara kanggih paring pakurmatan dumateng para leluhur. Pramila sampun sakmestinipun krida ingkang kados mekaten menika tansah dipun lestantunaken. Kanthi wontenipun merti dusun menika warga masyarakat Dukuh Gerjen ngajab tansah pinaringan ayom-ayem titi tentrem kerto raharja lan tansah guyub rukuning antawisipun warga masyarakat. Mekaten Widianto lan Arif Yuda Asung Palapuran.